wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anakku nduk, liyan nduk. Apa, Mak? Aku ngaing-atiku ora kaya bengi iki nduk. Bisa sowan ana ing iku dusun Mangukan kene ya nduk. Iya, Mak. Iki ana ing daleme sapa? Yaiku panjenenganing Bapak Arifin nduk. Bapak Jainul Arifin Dalaibu Kusniawati Koyumiwati kok Kusniawati kok niku wong anjene gak ono catetane ku Mak. Uga ana ing daleme panjenengane Pak D Sampe nduk. Oh iya, matur sembah nuwun. Lah iki kajate apa Mak? Yaiku mala kramakake putrine kang paring asma panjenenganing Mbak Dindah antuk yaiku panjenengane Mas Farik. Oh ngono. Ya dipucekake ana ing ngarsaning Gusti Kang Akarya Jagat Sri Kemanten mugi dadi yaiku keluarga sing sakinah mawaddah warahmah nduk. Amin ya rabbal alamin. Antut rutut pindha mimi aminun tuna rabi sepisan dadi saklawas urip lan uga panjenengane Bapak Jainul Arifin sakbare nggawe muga cedheka kabejan kamulyan katentreman akeh rejekine diuja sak tingkah polahe seger waras tansah kinayoman dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wis aja dawa-dawa nduk. Iki wis kate setengah loro. Ya wis katik lagu-lagu mak katik nduk. Metu iki ya awake dhewe ya nyampe aku kang yaiku kagunganing hajat panjenengane Bapak yaiku Zainul Arifin. Oh iya, lan iki akeh sing kepareng rawuh. Akeh sing kepareng rawuh, ora bisa tak sebut siji mboko siji, mengko tak sebut ana ing gara-gara ae ya nduk. Iya Mak. Ya nyuwun pangapura suarane serak. Mergane apa? Pilek. Kegelek tanggapan ta nduk? Ya, yo seluruh nang kali wedi Mak. Dadi yo pilek. Iya ora dadi sabab. Yen kaya mangkono wis tak kira cukup ya nduk. Awake dhewe ayo nyedak ana ing bendarane yaiku nyepakake apa kang dadi keperluaning bendarane arep undur kedaton nduk. Iya yen kaya mangkono ayo tak derekake Mak. Bidal kumura kumura siyapa tumung ngapong aning sapucak ing wuker repap-papang sumirap nyoroti mekolan gunung. Sak biar kataliko wau. Golong-golong ngalor ngidul ngetan ngulon tingkahing para wadyabala ancak tinebah
candrane ancak arane walang tinebawatan kaya walang kena tebaing watak pating bleber pating pencolok tingkahing para wadyabala sing ngalor padha ngalor ngidul padha ngidul ngetan padha ngetan kulon padha ngulon lir selo barakidi lir wetondening selo araning watu brakidi semut pepindhane semut prambat ana ing sela-selaning watu lidir tan ana kendhate barisaning para wadyabala uga manggunwa sekeng bekakas ayunan ligan mimis kolang kaling bedil pasir tolop dipun pepeti aja nganti nguciwakna negara kocap kacarita ingkang medal yawi inggih menika sang patih Cengkaling Mega ing mriku juwujug dhateng tepi suwiringing negari Dwarawati ngawe sagunging para wadyabala saking negari Lapak Samar kaya jedolake madyaning pasiniwakan
kono kapyo ya wijiya wata kono kapyo ya wijiya lakyalah para adya bala negara lapak samar tumenggung Mangkuraja kawula ninggih wonten tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun lan sliramu tumenggung Suramadenda kawula ninggih wonten dawuh sinuwun sliramu tumenggung Suramanela kawula ninggih wonten dawuh sinuwun iki dina ayu derekno aku tumuju ana ing alun-alun negara Durawati mangke rumiyin sinuwun wonten menapa dening Koradya Bala kinen nderekaken lampah paduka tumuju dhateng alun-alun negari Durawati kadosa pundi anggenjengan dika menika ngaturake nawala penglamar dipun tampi menapa dipun tolak ditampa ya gurung ditolak ya gurung panjenengan ingsun kautus nunggu ning madyaning alun-alun negara Durawati mula para wadya bala kabeh ayo tumuju ning alun-alun negara Durawati mengko yen ana ditolake lamaraning ratu Gustimu bakal gawe rusak kananing negara Durawati latare nggih yen kados mekaten benjang menapa ora usah ngenteni dina besok utawa mben colok lintang rambatan pundak iki dina akeh enggal tutno laku konen alun-alun negara Durawati latare nggih ngestakaken dawuh muni nggih ngestakaken dawuh muni nggih ngestakaken dawuh sinuwun
mangku to mangku dhisik durung suwe anggonku kancik ana ing alun-alun negara Dwarawati ini dadak dipapak satya bagus gagah perkosa dadane nyemomong sapa kang dadi aranmu lan saka ngendi pinangamu satriya takon wong kaya aku balik takok sliramu Wadyabala saka ngendi ndak sawang dampyak barisaning para Wadyabala lat takoni gurung jawab ngical wicara males pitakon jamak lumrah wong ketemu ning papan lebuh dodo ta ongkek gulmojo nganti kepatenaran lat ya gedhe sujanane ya yen takon karo aku ya aku sang patih Cengkaling Mega patih Cengkaling Mega iya saka negara Lapak Samar sliramu sapa ya aku Raden Harya Gatotkaca lat Gatotkaca sliramu mrepeki jiwa ragaku wigatine apa Gatotkaca
mapan kebeneran ing dina kalungguhan iki sing diwenehi Purbawasesa kelawan Nalendra ing negara Dwarawati aku iki dina aku bakal kang mutusi wong dadi penglamaring ratu Gustimu kaya ngapa lamaraning bendaraku ditampa apa ditolak ngoten ngono lamaraning bendaramu dina niki ora ditampa lho ora ditampa sebabe Dewi Barata Jaya wis kapacangake kelawan panengah Pandhawa Raden Taranggono. Mula iki dina bisa ora bisa sliramu kudu balik. Ladalah aku kudu balik, ya sliramu kudu balik. Yen ora balik kelakon balimu bakal bali arah. Ladalah kurang ajar Gatotkaca. Sumbarmu kok bisa ndak abang nutung mesi bligen. Kaya sacengkang kandel kulitmu kok bisa mletik tanpa sutang ngabur tanpa lar nanging durung karuan yen bisa ngrajangin yen pancen sliramu didaya gagih beren sakabehing daya kawijayanmu kumlawe tanganku nibani ndasmu gak merapat sembah dramanmu aja ngucap tampal tangan awas awas latalawa abot tangane bangsat iki ayo beren sakabehing aji jaya kawijayanmu ora usah kan sumbar ayo maju leganing ati iya parat apa dadam ayo aduh jelunguk aduh
salah aja mbok kira aku tiba sepisan tertinggal gandang. Colon mlayu tutuk pongongane. Semoga Gatotkaca kowe mangkono. Yo. Ayo. Pecah nasmu. Wah, melirik. Pecah dadamu mlorot. Waduh. Gak apa-apa. Jomplang gak apa-apa. Aduh. Jelungup aku. Salira tibeng maring lemah mripatnya wis ketingal rawuh nyawa wah Una kawan Pak Mujeni lan Pak Mundu nggih. Kula wonten dawuh to. Kula wonten dawuh, Bos. Atasi sawangane sepele ning nyatane landange Gatotkaca ngono. Panjenengan nika kedah atos niku tasik dereng ngoten niku. Nggih. Wonten niku tasik dereng. Lho. Kaya ngono iku sik gorong dereng. Mangke nek lara kula pun pinanggih pepet niku lho. Mancat Kuntala mesat dhateng Dirgantara. Ngrapal ajine Abituwi. Gatotkaca iki duwe aji Abituwi. Nggih. Nek aji Abituwi niku nek dirapal badane rumangsa sarwa waja lho ngoten niku. Dadi sak kujur awake iki dadi waja dadi wesi. Lho ngoten lho. Wonten nek sing nyandrakno dalang-dalang ngoten niku wonten sing ngarani sirahe kenong lho ngoten niku. Otot kawat balung wesi, sumsumi gegala, bokonge lumpang kentheng lho ngoten niku. Nek manuk manuk apa Cak?
Ngono. Aja mlaku wis bengi ya. Wis. Yen kaya mangkono aku ora bakal mundur, babar bisa. Mundur. Wis mundur ae gak dilingno cak. Percuma. Bolak-balik ngomong ya wis ngono iku, gak urung ya gak kena dilingno. Rakuni wa putri. Lah apa itu? Semua aku kepingin ngono iku ae. Hei. Sahai. Kandut kaca. Ayo tiba rebutan aku. Ya aku wong sekti ora keguru. Wong lanang ora suka watonan, wong sugih ora gendak. Sabukku iman katangi deodatan nyangga imbang-imbanging paranggono. Beberen sepiro gedene katigdayan wak tadai sarana dadaku. Kebasan ndok tak dadar emas tak leler sepiro gedene katigdayan. Elat yalah. Jamak lumrah wong menang sumbar, wong kalah bondo bandane, bondo kebanting. Nuwun sewu. Apa kula wawan? Nika wau yen kula pirengaken sumbare ndara kula Gatotkaca nika nyata yen sumbaripun sumbar satriya. Lho, sumbare kok dadak nganggo sumbar satriya barang lho. Yen mamila nek sumbare satriya menika mawa sanepan, lho mboten. Mboten kok, ngoten iki mboten. Dadi sedaya kala wau dipun sanepakaken satriya niku ngoten. Lho, dadi kaya mangkono. Nggih, Ndara. Mila sumbaripun Ndara kula Gatotkaca menika wau mawa werdi. Sumbare Gatotkaca kaya ngapa? Ayo, tiba rebutan aku. Yo aku wong sekti ora keguru. Wong lanang ora suka wadonan, wong sugih ora gendak, sabuke iman kadange dewa. Wong sekti ora geguru tegese sektine Ndara kula Gatotkaca menika boten sekti saking tiyang lintu, boten sekti saking dukun, ning sektine Ndara kula nika Gatotkaca turun-turunane tiyang sekti. Nah, leres. Dados sektine Ndara kula Gatotkaca menika saking turunan. Lho ngoten lho. Ngono ya, Nduk. Heeh. Ndara Gatotkaca iku lak anake Ndara Janaka ya cak ngawur kon niku. Gatotkaca. Lah anake sapa lho? Kak anake Cak Kasani ya. Oh niku blakrak. Yo anake Ndaram Werkudara. Lah iya Cak. Kok blakrak tuh Cak Kasani man. Suwe kak petuk kangen lho. Sekti ora keguru. Dadi sektine Gatotkaca iku turunane wong sekti. Nggih leres. Lah wong lanang ora suka wadonan. Wong lanang boten suka wadonan utak besi. Wong lanang sing boten seneng gendakan lho. Ngokno wong lanang-lanang aja gampang gendakan lho. Seya sekata sih hidup semati siji ya siji cukup. Ngono lho. Mamula wong lanang ora suka wadonan ya ngono Cak. Dadi siji ya siji wong biar pilihan iku ya siku ae lho. Oh niku temuwek ngono. Wong sugih ora gendak. Wong sugih mboten gendak menika tegese wong sugih mboten sombong lho. Sugih donya bondo napa mawon wong wonten alam donya sing disombongaken niku napa. Kula ibarataken derajat pangkat menika templekan donya bondo titipan nyawa silihan. Lat derajat pangkat templekan nggih. Masya derajate dukur pitung dukur nek templekane pun wayahe copot lho ngoten niku. Jabatan mawon wonten wancine lho. Mamila pun sombong-sombong. Iya. Derajat pangkat templekan donya bondo titipan. Nggih donya bondo senajan akeh pitung gunung paribasane. Wong titip nggih sak wayah-wayah dijaluk. Lah nek pun dijaluk lho ngoten niku. Lho, ngalor ngidul nggawa sak ngoten niku. Mangane pun adik sombong-sombong dadi tiyang niku. Urip mung sepisan, wong mati ya sepisan. Oh, itu. Derajat pangkat templekan donya bondo titipan nyawa silian. Nggih, wong tiyang nyilih niku ya. Wong nyilih niku wajibe balekaken. Lah nek pun disuwun kalih Gusti kang akare jangan ganteng opo pitung ganteng. Ayu opo pitung ayu boten wurung nggih mate. Lho ngoten mate.
Mamulo cah. Jaman saiki waduh. Aku nguasno wong wedok-wedok iku waduh pokoke. Apa? Cantik-cantik. Wedake aisidone, klimalame, lulure aduh. Bojoku gak ngono. Ya bojoku wetak kantongan cukup cah. Wis blakak ngono wis. Mundur. Tambah mejang aku. Mundur. Mundur aja. Nanti jam loro hari nang koro-koro mari. Mari kita tetes banyu mata lho. Cekan ae dulu. Sahae Gatotkaca. Ayo aja akan sumbar, aja akan swara gelem balik apa ora gelem balik lakon balimu barian. Latalah aja ngaduk tunggun dalem sawetara. Apa arep tunggu? Kacarita mangkono. Sang Pati Cengkaling Mega Pancakala kaliyan Raden Gatotkaca. Yen niku mundur sawetawis boten mundur kalah niku mundur tata-tata. Dasar watake wong sabrang rumaos wirang jroning batine kedengser kalian Gatotkaca. Ing mriku dada dipun tebah-tebah ambal kaping 3. Brengos dipun plelit-plelit mentelem mripate krek-krek gangsane terwesi mari den grendo. Beber tuanene dungkap aturan ganit tanggane gindra sajak kaya banteng kesempet melor awas op. Iya wah. Gatotkaca maju maneh iya durung kalah yen mang kena mbok dugang kena mbok dempang kena mbok jejeg saiki jajalen awas sing ati-ati pindhun ping 3 tambah sehat tambah kuat tambah rusuk sungkan teko ngarep karo mungkur oleh. Waduh. Karo mungkur gak oleh, tak karo lumah-lumah, oleh. Aduh sapa mara dodo. Iya, bagus. Bagus banyak kendang. Hey. Oh. Wah. Hey. Wah. Hey. gendong sing tak endit yen kalah karo Gatotkaca. Oh, tedelok. Iya, salah.
ngajar keparat jomplang. Awas. Apa nyikuti? Bodoh. Tak saut. Kacarita mangkono. Gatotkaca mancat bumi ngambah wonten ing Jumantara. Ing mriku ngrapal jinyo Aji Apituwi. Aji Apituwi badannya rumangsa sarwa waja. Panding kemeket panding kemlincing pindha penjalin salatut tendang samirana kreket kincing-rincing Gatotkaca pinaringan dewa trumpah madu kacerna daya dayaning ngungkulana pendhita tapa dadi tawar ngungkulana gunung engker dadi lan taware Gatotkaca pinaringan dewa inggih menika sampurenda timang kencana daya dayane yen munggah wonten ing Jumantara ditimbang kanthi pas yen dhuwur aja nganti kedhuwuren yen cendhek aja nganti kecendheken pinaringan dewa inggih menika suket selanjana daya dayane yen disipatake ketingal jempri prayangan pek-pek balung atandak saka daya dayaning sumping suket selanjana pinaringan dewa sabuk cindhe puspita sabuk tali cindhe puspita kembang Gatotkaca kembanging Pandhawa jagoning dewa Suralaya Lepya Purwadusina Lepya wiwitan Duksina wekasan lalisan lali kadang lali menta pramili tandhange Gatotkaca yen ana ing darat kasatriya nanging yen wonten Jumantara kaya bedhek den ece-ece iblis patrape awas tak joge pepek pacul penteri pedhot gari tamu gak weruh jawani Aduh,
Aduh. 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 Yen ana kanggonan tawing risan srina ranata Allah taala kurang ajar Gathuk Kaca ngamek tambu saka Dirgantara Allah taala Yayi alun dhisik Yayi akan haru langit Pramudita rimbangan ana netek ratonane kaya ngayatana jembaring Trimargana sigra lumempasing jambare Latala adi budi alon dhisik kowe latala kakang garu langit repeki aku kakang iya tak dulu saka kadohan kaya isliramu kedengser perang tanding kelawan salah sawijining satriya kang ngambah ana ing Dirgantara iya pancen bener kakang aku Pancakara kelawan Raden Gathuk Kaca wah kasaktenane edap-edapi nyatane bisa ngambah ana ing Dirgantara yen kaya mangkono iki dina bakal tak rampungi aku uga bisa ngambah ana ing Dirgantara mula ayo mengko yen bisa tak cekel ayo ditawur Gathuk Kaca ya yen kaya mangkono ayo tawur Gathuk Kaca
randir tetepnya cakra berbabang lir pindo kembang ora waribang berbabang lir pindo kembang ora waribang latalah ana satya bagus gagah perkusa Gadukaca sliramu ngerti karo aku sliramu iki sapa sak mundure sang yaiku Patih Cengkaling Mega ana kang mbeki aku ya aku kadang werdaning Yai Cengkaling Mega ya aku sang Raden Garulangit Raden Garulangit dasar Karanyata mula aku kang bakal nyambung watang putunge adikku mulai iki dina Gadukaca bisa ora bisa yaiku Dewi Baratajaya bakal tak boyong bakal yaiku Apolo Krama kelawan Ratu Gustiku ayo yen bisa nyempal baune Gadukaca bisa boyong Dewi Baratajaya ladal keparat sumbarmu kladuk kaya bisa ndak siabang mutung mesi blinden rapal sakabeh ngaji jaya kawijayan kumrawit tanganku iki dina nibani ndasmu gak merapat sembah ider-ideranmu para kurang ajar lambaran awas wadala yo
Raden Gatotkaca Pancawara kelawan Sang Patih Cengkali Mega Gumbel pindha Payutarung alon dhisik ya Nger. Nggih kadosa pundi? Nggih sinuwun. Kaputusanipun kadosa pundi? Ngene. Iki dina panjenengan ingsun menehi keputusan. Kok sapa sing tak tampa, sapa sing tak tolak ora kaya mangkono. Liripun kadosa pundi? Nggih. Liripun menika kadosa pundi? Sapa sing bisa minangkani panyunanku bakal bisa yaiku Palakrama kelawan kadang ingsun Yayi Dewi Bharatajaya. Duh sinuwun. Syaratipun menapa kedah saged Palakrama kalian Dewi Bharatajaya menika syaratipun menapa? Ngene. Panyunan ingsun iki dina ngarake pinanganten siji yaiku kudu numpak kreta samur kang angka 2 diiringna widodari 44 cacahe kang angka 3 nyuwun prau jung kencana kang angka 4 yaiku ditanggapna tabuhan Sri Wanara Rumyang utawa gamelan Lokananta sing bisa muni tanpa ditabuh yoga. Kang angka 5 panjenengan ingsun nyuwun tuntunan Bedhes Putih Wulu Banyumas lan Kebo Pancal Panggung. Sing angka 6 panjenengan ingsun nyuwun Kembar Mayang Gedhang kang apupus cindhe. Kang angka 7 panjenengan ingsun nyuwun Entut Sekadut Dendeng Tuma Saiyan kang angka 8 temone pinanganten nyuwun ing bale Kencana Asta Suguda Mas. Latalah kados mekaten panyunanipun, kados mekaten panyunanipun. Iya, sapa sing bisa nggawa serah-serana ning negara Dwarawati bakal yaiku bisa Palakrama kelawan Dewi Bharatajaya. Latalah yen kados mekaten kula nyuwun pamit badhe matur wonten ngarsaning Ratu Gusti kula. Ya, yen kaya mangkun kakeh sing ati-ati. Uga Sri Namuga ngaturana ing ngarsane yaiku Kyai Prabu Sinalek yaiku Kyai Kuntadewa lan Paman Taranggana sareng srane kaya mangkono. Nggih, yen kados mekaten kula nyuwun pamit.